Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma yu'minu aksaruhum billahi illa wa hum musyrikun. Wa ma yu'minu lan ora iman sapa aksaruhum oke-oke dheweke kabeh billahi kelawan Gusti Allah illa wahum kejaba hale utawi dheweke kabeh iku musyrikuna wong kang padha musyrik. Ayat tegese la yu'minu ora iman sapa aksaruhum oke-oke dheweke kabeh. Nek dheweke kabeh kaitane karo wingi ya wong Quraisy karo wong-wong Yahudi. Nek nggo umum ya oke-oke wong. Umum niku oke-oke wong. Ora iman biwujudillahi kelawan wujude Allah. Illa fi hali syarkihim kejaba ing dalem tingkah kesirikane dheweke kabeh. Fal kafiruna mongko utawi wong-wong kafir iku muqirruna wong kang padha netepi biwujudillahi kelawan wujude Gusti Allah. Lakinnahum angin tetapine utawi dheweke kabeh iku yusbituna padha netepi sapa wong-wong kafir lahu keduwe Gusti Allah sarikan ing sekuton fil ma'budiyati ing dalem kang dingibadahi. Wa an Ibni Abbasin lan saking Ibnu Abbas ana ahla Makkah sak temene utawi ahli Mekah warga Mekah iku kalu padha ngucap sapa warga Mekah ngucape Allahu tawi Allah iku Rabbuna pangeran kita wahdahu hale sewijine Allah. La syarika ora ana sekuton iku maujud lahu keduwe Allah. Wal malaikatu utawi para malaikat iku banatuhu
anak wadone Allah. Ayat niki dilenterno bentuk tingkah sirik. Tingkah sing isih ana imane ning gone Allah tapi mangro. Imane iki mangro. Mangro ki wit-wit sing ana ning segara kae mangro. Oh kae mangrove ning ya. Mangro ki dobel. Mangro ki dobel. Mendua hati. Nyabang. Allah ngendika oke-oke dheweke kabeh ya ana wong Mekah, ana wong Quraisy, ana Jaban Quraisy. Niku do ora iman marang Allah kejaba nganggo tingkah musyrik. Mendua hati utawa mangro. Wana sing memang butuh ora percaya karo wujude Allah. Wae Allah ki ora ana ngono wae. Iki repot ya akhire. Allah ki ra ana lha iki bumi sak isine kaya ngene iki. Bumi sing tok pidak kuwi wit-witan sing do jedul kuwi terus sing gawe karo sing jedulke sapa? Ya pokoke ngono kuwi. Ya iki meng wong anu meng wong cepet pikire. Wong ora tekan le mikir wis angel kuwi angel rasa drembug wong kuwi angel. Ngomong jluntrunge karo pok-pokane rembug ya pokoke mlakune ngono kuwi. Ana sing blas ra percaya karo wujude Allah. Kejaba tingkahe kesirikane dheweke kabeh sebagian para menungsa niku. Nek saiki ya sing model ngeten iki tok lek asli ngegleh Donald Trump. Wong nika menyatakan diri memang tidak punya Tuhan. Donald Trump niku wis ngakoni ora duwe Gusti Allah. Dadi kae urip dhewe kae. Iso ngono kae iki ya jedul dhewe kedaden dhewe ngono tak kira le mikir dheke lho. Le mikir dheke. Ning ya ana dulur-dulur muslim sebelah niku seneng karo ngewangi dheke iki ya ana. Dadi sedulur muslim ning tetep condong karo ngewangi Donald Trump. Polah tingkahe do disengkuyung, polah tingkahe do dibantu. Iku nek ngomongke tentang dunia ya ana padahal muslim ning do dibantu. Muslim mbantu ngewangi Donald Trump ya ana C. Kebijakan-kebijakan le perang le mateni wong akeh kuwi dibenerke C. Do didukung kepara seruing-seruing Arab Saudi iki ngewangi bondo barang kok ngirim bondo nang gone Donald Trump barang. Padahal Arab Saudi. Seruing-seruing lho ya aku mung krungu-krungu. Alah sing ngewangi utawa sing ngomongke ngono kuwi iki ketoke sapa wingi dul-dul ngono kuwi kok ngomongke aku. Seruing-seruing. Cerita ngono kuwi ngono lho. Wes nek jenengan pengin ngerti wong-wongane sing memang ora kenal karo ora percaya wujude Allah ya kaya Donald Trump. Wingko bolone akeh. Bolone kok banget niku ora ning Amerika. Yo ning saantero jagat kaya Thailand barang akeh banget sing ngono-ngono kuwi. Thailand ki dulu perawatan jetis kuwi lho. Thailand. Mo kae Thailand kok yo. Thailand nek dulu anak kok wong muslim murni nek kono kae.
Asli murni muslim. Gone anu gone Mas Darman iki nek telan iki. Lah nek wong kafir niku do dadi wong sing ngekrorke tentang wujude Allah. Netepi ngekrorke wujude Allah. Yakin, paham nek Allah ki wujud. Mung wae do netepi karo do duwe tingkah nyekuthoke Allah ing dalem ngibadahi. Iki dadak ana rendet-rendete niki nek wong-wong kafir niku. Netepi tentang wujude Gusti Allah utawa ngekrorke yakin nek Gusti Allah ki ana, cuman ana ing dalem bentuk ngibadahe niku dadak dadi wong sing sirik, wong terus engko nyekuthoke Gusti Allah. Repot nek sing nukah banget ki juwen. Lah kok ing dalem ngibadahi nyekuthoke Gusti Allah karena dadak gawe reca-reca barang ngaten nika. Mula kafir Quraisy niku dadi wong sing iman percaya yakin marang Allah ning sirik wong gawe reca-reca jenenge Lata Nguzza Hubal gede banget nang gunung-gunung Petra niku ditatah dadi bentuke kaya reca kaya gupala nek ngene dhewe. Wah niku terus do disembah-sembah. Tinggalane reca niku isih seprene nang gunung Petra rika. Sesuk ziarah rono apa piye? Dan anu gawe reca ngaten niku ora mingkur wong kafir Quraisy mboten. Ngundi negara wah banget ngaten seprene. Misalkan kaya Taiwan. Apa Thailand aku ya ora. Niku ngantek difilmke sing bintang filme Tony Jaa sing judule film Ombak nika. Oh ya wis ora tekan iki. Bayangke wae piye yang delokane TikTok nerangke Ombak bintang filme Tony Jaa. Nika ngrebutke kepala patung. Sing kepala patung gede banget mbela niku. Salah sijine mbela niku utawa nek ra ngono mbela gajah sing dianggep dewa. Kuwi banget negara-negara sing do nyembah reca ning atine ndek keyakinan nek Tuhan itu ada. Ning dadak nggawe reca dadi sesembahan. Lah ngeten niku nang nggon Quran diterangke niku jenenge musyrikuna, wong sing padha musyrik. Wah negara-negara ngendi wis nggone dhewe ya sebagian ana iman marang Tuhan ning gawe reca terus dadi sembah. Terus ya monggo cuman niki njabarno tentang kemusyrikane sebagian manungsa. Nek cara hubungan sesama manusia nganggo lafat kowe aku. Toh mengke nek wis mati do tanggung jawab dhewe. Apik tok tanggung, elek tok tanggung. Engko sing ngukumi kuwi apik apa elek Allah, sing ngukumi kuwi bener apa salah Gusti Allah. Ning sing jelas wingi diterangke nang kitab Minggu Pagi Allah ngendika niku
inna dina ngindallahil Islam cetha sing sapa wae wa mayatabi ghairal islami dina sing sapa wonge manut sakliyane Islam fala yaqbalallah mongko Allah ora nampa iki ning Quran lho niku dadi Allah pokoke gemang nampa ewa semono sampean-sampean do mantep ngono iki monggo tanggungan dhewe-dhewe wong kemantepan kok jenengan arep nyembah reca ya kena engko gawe terus lebokke senthong terus dokongi menyan belehke kebu terus ndase selehke ngarepe kono iki dadi ngarepe reca kok imbas kebu brongo titik dicuwil dimplok suwe-suwe ra cetok. Oke lho, sing do duwe tingkah-tingkah sirik ngeten niku akeh do ora krasa. Lah tinggalan-tinggalan kaya keten niku nek nggone dhewe sing seprene isih sok mendewakan makhluk. Engko terus dadak njaluk apa-apa sing niku sakjane ndeke Allah karena sing iso maringi niku namung Gusti Allah. Jenengan gawe sajen ngobong menyan nang wit gayam sing growong. Nah, sekarang yo ming kebak uler. Len jawab pokoke sing mbau reksa. Sing mbau reksa panggonan iki lafate sing mbau reksa rek ya sing mbau reksa kene kono ya asline tetep Allah kok ya sing mbau reksa iki mbau reksa iki ya ngreksa jaga niku tetep Allah lah kuwi le jawab sing mbau reksa panggonan kene ewangi-wangi men le golek rezeki lancar lah sing ngekeki rezeki sing adum rezeki Allah kok malah akon sing mbau reksa. Akhire saka jero gayam growong ki ana swara. Ana swara. Kene wing ngeleh ket wingi Ramadhan. Malah kon ngewangi golek rezeki jebul kono ya ngeleh sih. Iki kono ya butuh rezeki kono butuh mangan kok. Jenengan waton jawab sing mbau reksa. Niku tingkah sirik kaya katen niku jelas sirik kok nggih. Wong diwangi-wangi men le golek rezeki lancar. Ya serem to ngeten iki. Nek Jawa modele ngeten-ngeten niku akeh banget. Lah niku bagian saka kesyirikan karena atine ana Allah ning Allah di double Allah di duakan mangro atine. Beda nek jenengan duwe keris do obong-obongi menyan. Ning duwe keyakinan itu ana sing ngandani wong indigo. Ben jenengan paham ngono lho. Wong indigo ya omong kuwi kerismu ana sing manggon ning kono. Wujude demit. Nek Jawa demit, nek agama Islam jin. Dadi kuwi keris kuwi dinggone jin. Gandeng alami beda, ketoke ming cilik, wujude keris ning jin iso manggon ning kono kuwi. Lah jin ki sipate kaya menungsa persis kok ya neh ra Allah ngendika bengi kae wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Makane jin ki ya kaya menungsa, do kon ibadah. Ewa semono ya ana sing kaya menungsa, ana sing ibadah, ana sing ora. Iya ana sing nyenengke ning ya ana sing beling. Padha persis kok nggih. Ana sing pinter, ana sing goblok. Iki dilalae indigo ngomong kono kuwi sing keris kuwi ana sing manggon wujude jin. Lah engko nek gilok-gilok sok ganggu barang ngono kuwi kek ana pangan. Wong indigo omong nek gilok-gilok sok ganggu kek ana pangan. Ya masalahe uang saja nek ngeleh ya sok
ribut. Lah iki wong wae wis, engko nek ngeleh ngaten iki ya minimal ulate ya ora nyenengke to. Wong ki nek ngeleh wae ulate ora nyenengke. Termasuk suarane kuwi ya melu ora nyenengke to wong ki nek ngeleh iki. Pokoke titeni wae angger suarane iki celekat-celekit iki ngeleh kok ya. Biasa kok ya sing do duwe-duwe iki engko anu nyeraki terus jajake men demenakake. Warkono ora antung meneng wae kok warkono. Ya angger sing celekat-celekit iki biasane kuwi ngeleh iki. Iki wong sajang ngono kuwi. Lah sakniki jenengan ngekeki pangan wong sing ngeleh karena rada ulate peteng. Terus engko nek ana hubungan anak misalkan anak cilik ngeleh ngono sok ribut. Sok ribut kadang rewel. Iki le iso anteng dikeki pangan. Makane ning keris ngono iki kok sok ngisro. Niku jine sing manggon ning kono ngisro. Karena ngeleh. Lah kek ana pangan. Pangane jin niku nek menurut pengendikan sing wonten ten kitab Khazinatul Asrar iku loro. Kebul wangi karo kembang wangi. Niku pangane niku. Iki dirungokke kebul wangi karo kembang wangi. Dirungokke sik nek ora adong ki aja komen kok ya. Panjenengan rung dong wis komen. Lah muni kaya arem-arem. Ora rung dong komen. Lah nek kuwi emploken dhewe. Urung paham kok wis komen akhire mah kleru to. Mula nek radong iki aja omong gak kleru. Berarti ya wagu kok ya. Nek sampeyan pancen angger rada ribut kae kaya arem-arem po growol ngono antenge pol. Iki nek jin iki pakanane kebul wangi. Kebul wangi, wangi kudune. Karo kembang wangi. Mula nek ana wong terus nang ngisore keris sing disendekke dikeki kembang diobong-obongi menyan wangi, kae iki ora mesti sirik kok ya. Sebab ana wong sing paham wah iki ngeleh tak sedekahane pangan. Gandeng pangane iki kembang karo kebul ya tak kekane kembang karo kebul. Dijawab, pokoke rasah rewel, rasah ngisruh. Engko ndak nek kowe ngisruh anak-anakku nek ngrasa anu ndak wedi. Ki aku sedekah panganmu. Ngono kuwi dadi nek jenengan paham wong sing rada ngerti-ngerti ini sak ngono kuwi dadi ora kok sithik-sithik nyembah keris. Nah iki sedekah keris e. Kaya jenengan angger muni bar maghrib digoleki ra ana jebul ning kandang kelompok. Persis iki manggateke. Kaya jenengan ning kandang kelompok jebol suket sing ning nggon sak terus diwadahke ning nggon kotake sapi ning nggon kotake wedhus. Kae ngomong langsung nyoh mangan, rasa bengak-bengok ngono to. Persis banget iki ning kandang kelompok sing dipakani sapi, sik sendenan keris sing dipakani sing tunggu kono, terus nek neng bangku madang kae sing dipakani keluarga. Mulai ibu-ibu kan angger nyiapke sego bareng kae nyoh bek do madang, rasa bengak-bengok ngono kae iki yo. Ora dong jenengan. Asline iki ngono kuwi. Ah mulai ya terus anteng wangun kae. Asline. Nek sirik niku mendewakan. Mendewakan, mengagungkan. Dadi sing udu jatahe disalahke ning kono. Maha agung ki Allah ning ming makhluk digunggungke. Ning nek model kaya makani wedhus, makani jin, makani wong niku sedekah. Wis dengan akale tekan ora sakarepmu. Iki angger kokean arem-arem mesti weng iki ya. Ora tekan kita biasane sok ora tekan akale iki.
Lah kadang le makan iki sok seni. Niki ya mung upama agek niki ana sing tunggu. Iki maksude sing manggon iki demejin. Iki kadang sok kudu dipakani mesake kok ya. Iku angger ngopo ta ngopo. Misalkan lho udu iki lho misalkan. Iki kok dienggo iki kaya nyelekit-nyelekit kaya ngrisani kae iki ngeleh. Demite ngeleh. Wah terus jenengan tuku kembang. Adikum neng baskom cilik kae, kembang wangi. Yo anu kembang cacahe 7. Bang kantil, bang mlati, bang mawar, bang bangah, bang apa ngono. Sing penting wangi, pokoke sing penting wangi wis aku ora apal karo kembang-kembang. Iki terus dicopot, dicemplungke. Blegere ning atine wis ben madang sik utawa ben mangan sik mesake wong elek. Engko ki ora sirik wong malah kita dadi pahlawan makan ini ku kok ben mangan sik mesake lho ora ya gleleng to ing atase jenengan wis iso makani demit. Gleleng kok ya padake. Wis apa ngerti? Kono merasa kepotangan budi anggerake dienggo ngeten iki seneng karena jenengan sok makani. Dadi nek dienggo jenengan akeh niku seneng. Kake wong ngeten niku ilang, bali mulih ning gone jenengan. Bab wis seneng karo jenengan. Wong kerep jenengan pakani. Wah tak kake wong ngomong akeh sing jenengan kake kula ilang sih. Ha iki tak nggo meneh. Kok ten niku tok colong dasmu kuwi. Iki karo kowe ra jodoh wong kowe cetil kok ya. Iki mesti bali mulih. Wis bacot seneng karo aku. Iki mula mesti mulih. Iki karo aku seneng banget dadi mbok tok jaluke mesti bali mulih karo aku. Kowe iki nek mbleger kae aku tau diwirui ayu setil kae wong iki. Ayu setil. Waton le nerangke. Deme tok ayu. Lah bejane karena seneng karo jenengan karena kerep jenengan pakani iki mengke sok ora kanyono-nyono ngekeki pitulungan sok. Ora kanyono-nyono sok ngekeki pitulungan. Pitulungan ya werna-werna misalkan jenengan mlaku ning dalan do ngarep pas mangsa udan angin gedhe do ngarep kembrukan wit ngaten niku dilalae demite niku berperan nglindungi jenengan karena ngerasa matur nuwun wis dipakani waliwat ngono ana wit ambruk mandeg doyong tok wah ora medeni wong. Nang nek kuwi mung ngawur nek kuwi nerang. Ngarang nek tak asli ngarang wani. Ngono ya jenengan di subya-subya nek kae tetep anu wali ya. Tapi wah kowe tar ngembruk iki mandeg doyong tok ngono. Paling ora iki rada dicepetke slidi terus ambruk ning gurine. Apa jenengan wis rada klewat adoh ngerti krungu kabar wit gedhe mau ambruk. Wah nek kowe pas lewat iso kembrukan ming ngono ki critane. Jenengan ra krasa. Alhamdulillah aku wis tekan kono ngono kuwi dadi ora kok terus doyong. Blarak tiba sekundur mandeg set wah. Wah, iki mongko ora wis cetha ya. Ora jelas. Lah niki nek jenengan bentuk utawa pengin ngerteni bentuk kesirikan niku sing nyembah, sing ngegungke, sing mendewakan. Nek sing model lung tinulung makani sedekah ngono ora sirik. Termasuk warga Mekah sebagian niku imane main, yakin Allah ki pangeran. Allah niku Gusti Allah. Bahkan mengikrarkan ora ana sekutan nggo Gusti Allah. Allah ki tetep Tuhan.
Ora ana sing iso menyamai Gusti Allah. Ning kok terus ana embel-embel keyakinan, lah malaikat kae anak wedoke Allah. Iki sing repot bubrah dadi karena ndek keyakinan malaikat anak wedoke Gusti Allah. Lah terus ditakoni, lah nek anak wedoke Allah, bojone sapa? Kok dek bayen aku ora kabari. Dong arep tilik jago. Ning gandeng ra kabari ya ora tilik. Niki. Lah mulane dadi kanca kok ya lali jawab. Enak kuwi kan anake Allah, nek Allah ora nganggo bojo-bojoan, pokoke gawe anak. Saya angel ndet-ndetan iki kok. Ning nek wong Quraisy niku ngarani malaikat ki anake Allah sebagian wong Quraisy. Lah niki sirik wong Allah kok ndek anak, kudune lho lam yalid walam yulad, ora duwe anak lan ora dianake. Aja ngawur kok nggih. Sing ndek anak iki ya sing do ngaji-ngaji iki ndek anak. Ndek anak. Setara niki wing parek anu jenengan, karek praktek. Praktek niku nyewijeke keyakinan Allah ki Allah liyane makhluk. Allah ki Gusti Allah Maha Siji liyane ming sekedar tumitake Gusti Allah. Sing dititahke Allah, sing masing-masing ana barokah manfaat sing diparingke Allah nggo para menungsa ning alam donya. Enak nek ngeten iki sik terus sesuk muga-muga do diridani Allah, diberkahi Allah, dirahmati Allah, istiqomah ling ngaji, ling ibadah, pinaringan hidayah, pinaringan barokah sing nekake kabegjan keselamatan donya akhirat kita. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.